Ayo Mas, tepuk tangan Mas. Ketahuan. Ngeten Bulimbo. Nggih. Kula nggih tak ngecakne jurus lawas. Jurus lawas. Kula juruse kula ngomong ngeten Pak Camat lumengser kula nggih. Jurus niki. Kersane gantosan buluran apa nggih? Buluran kersane dangan nggih. Nggih, Bu. Kek kingko terus buluran ngerjani sapa nggih. Mboten. Niki karena kita sahabat nggih. Oh, ngaten. Pokoke teng mriki ngantos kula medun jangan medun. Sar nggih, Pak ya. Oh, alah, Mbah Lurah nggih pekewor. Eh, Mbah Nuwun. Berkah lho, Pak. Pak campur reja. Pak Lurah. Pak Lurah campur reja. Campur reja. Bapakne wis sak campur reja. Monggo Bu Lurah lho nek kalau Bu Lurah dhewe salaman ngene. Nek karo Pak Lurah tegemel. Dados niki kula sing ndredeg niki. Lah kok ndredeg wonten apa ta Bu? Ngapunten niki. Kok ndredeg dos pundi Bu? Sami-sami manut yanipun sakten nggih. Dados kula nggih bingung ndredeg mriku ndredeg mriki ndredeg. Nggih mugi-mugi kemawon kanthi kehadiranipun Mbak Apri, Gi, Mbak Mimin, Mbak Mas. Tuh, semangat sangat nggih warga kula. Nggih. Sabibaripun sedaya panjenengan sehat. Amin. Amin. Dipun kathah. Amin. Saged ngundang malih. Amin. Bu Lurah nggih. Tasih wonten nggih wektanipun mangke. Tasih. Oh, ngeten nggih. Nggih, lek menika ulang nggih. Mengke ngatos enjing kok mboten kondur teng Klaten lek menika. Nggih, lek diluwat mengke. Sepenting ampun pun yo sing jam gangsal kula niku. Lah ngopo? Lah ketok mleho lanang lho prina wis. Wis ora cantik lho nek kene iki cek serot lampu cek rodok mending. Lah yo sing cocok. Bapak nawi bulurah kersa paring tetembangan menapa ngaten. Nyen pamputen. Kula mengundang tebih-tebih saking Klaten. Nggih. Nggih. Mbak Apri kali Mbak Mimin menika dipun tuwenggo sanget suaranipun panjenengan. Oh, ngaten. Ditanjak kene nanggap ngeten biji. Nggih. Terus kula boten sanget mengke benten niku nek biji. Oh, ngaten. Nggih. Ingkang ditunggu niku panjenengan. Lurah iki wicaksana ya. Nggih. Wicaksana jan saya. Nggih. Mengke nek dangu-dangu teng mriki panjenengan nggih. Niko penasaran sama. Oh, ngaten nggih, nggih Ibu, sembah nuwun sampun nami kula sak rencang saking Klaten kanthi sae. Kopan pokoknya kene. Pun kapok nggih nyen pamput. Oh, nggih nggih. Dipun paringi rejeki saged silaturahmi kalian sedherek. Ngaten nggih. Nggih kula tak panjenengan nek ingkang nembang kula tak ngandhap kemawon. Oh, nggih. Sembah nuwun Ibu. Ngaten. Pasti enggak tak repot-repot ngaten niki lho, Mas. Sabenere sing munggah ninggali. Ninggali iki sing sing lumuk akeh. Mriki mengke targete sinten melih, Bu? Korban berikutnya. Sembah nuwun, Bu. Endang, nggih. Sembah nuwun, Ibu. Nyalek iki dilebokke celengan, kok ben Bek mbok menawa. Mesake pahlawane nopri kena keringetku. Oh ngeten. Lu berjuangnya luar biasa. Sembah nuwun Bu Endang. Matur sembah nuwun, Bu. Tetep amanah kagem warga. Amin. Meguan, maguan. Sembah nuwun, nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Kula dirakne Ibu. Jenenge diparingi kok ya jenenge. Kayak diparingi iki cekakno iki pelunasan apa saweran? Kok pelu. Ya iki diparingi.
paringi saweran kok ya karena kono nak. Iya lek. Sing diantu suaramu karo sing ditunggu pasuryanku no. Pasuryan sing munter. Lho nyata nih mau polling ngerti dewe sing ngejak foto kowe karo aku tak pake aku. Yo nyanyi suaraku kok gue rodok wengen-wengen. Yeah. Ya, enten pamundutan tetembang. Wonten pundutan menika saking dari BPD Desa Maguban. Lagu Titir Sumilir. Nah. Oh, penting pencet Umi. Nggih, menika wonten maringi bebungah. Nggih. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Pak Dalang. Kula Bapak Purnomo Toko Pertanian Berkah Tani Maguwan badhe nyuwun gending jineman ular kambang kalih podang kuning. Nah. Gending menika kula tujuaken dumateng Ibu Lurah lan sedaya perangkatipun sarta Mbah Badrun lan sedaya masyarakat Kerajaan Maguwan. Nggih, cekap semanten matur nuwun. Nggih. Nah, menika kita sing nyanyi kula ular kambang kempis. Kok ular kambang kempis ya? Kula lek megak-megak kempis-kempis. Nggih, nyuwun sewu Pak Dalang menawi kepareng kula badhe pisumbang lelagon duet kalih Mbak April Mimin. Nggih, saking Mas Arif Widodo. Nggih. Nggih, mangke dipunaturaken. Mangke dipun pinangkani, nggih. Monggo ngaturke apa, Lek? Lah mau wonten pamundutan. Podang kuning wonten Mbak Ida Lala. Nggih. Mangga Mbak Ida Lala. Sepatipun rencang-rencang. Mangga sepatipun ja kangge Mbak Lala. Ida Lala. Lala Lala. Lala Lala. Luwes lho sing siji kok. Sing loro luwes-luwes, sing siji kok ora patut malah. Niki apa wedok asli? Lanang. Niki ya sebangsa kaya adewe to. Aja ngono nek ketok yen asline aku iki lanang. Jane titikane mayat lho, Le. Apa coba? Nek sing wedok ora asli iki nek dituthuk prabote rak muni. Coba ya nganku. Lah iki jenengan muni pore. Pani. Ora. Kok malah mental. Mike mendan. Wah, jan piyai kok ora umum lah. Lah, alah alah piyai asu, asu. Ayu. Saking ayune. Kok nek ngono atur goleke mrica. Lah iki weton ngendi nek carane anu? Nek ngeten iki kena jenera weton Solo. Iya, weton Solo nek kula weton Yojo. Yojo. Nek cara aku jelas, nek kowe iki weton nek cara kene iki weton Buyangan Nganjuk. Ngono le. Pinggon bangsa niku ya objek wisata. Objek wisata. Kuwi ning ramene awan apa nek bengi tok? Nek bengi kuwi ana anu kuliner sing dipangan bangsane masakan apa mentah-mentahan, Mbak? Ya enek masakan iki kadang kok mentah sik engko lagi dimasak. Oh, dilalap ya kena. Tapi ning kono ki anu dodol pakan manuk. Oh, pakan manuk. Oh, pakan manuk. Kok kaya kenal to aku. Manuk. Mbak Ida aturaken podang kuning. Aku nek maturke podang kuning ya aku pakai karo ratune podang kuning. Nduk Umi Hafifa. Iya. Nggih, monggo. Kersakaken menapa monggo. Kitir mau, kitir. Oh,
Kiter, kiter sumilir. Ojo kler. Yo!
luar biasa. Mbak Ibu. Dalem Piyai Ponorogo menika nek mirsani pagelaran kesenian menapa kemawon tenang, tenang sopan lho. Demenake lho. Mbuh penyanyine iki asli mbuh penyanyine model kaya kowe tetep di. Lah apa kabar kowe kok model. Nah aku kena go dinggo go tuwa-tuwa nggo. Nek aku ya aku nggo genep-genepe rerangkene wong pagelaran nek kowe. Aku rumangsa sampean aku selamat dolke. Neng kamerae lho aku burem dhewe bisa. Tangi nangene tak tarik-tarik. Kirae kuwi digedhake ora nemplek aku yo ngapa. Aku yang gumun lho Le. Liyane pupuran ki dok ketok putih ayu kowe kok klamu. Dewi-dewi, aku kan sing ayu jerone atine. Oh. Nek kowe kan ayune donya, nek aku kan ayune akhirat. Oh. Kan kowe buru duniawi. Lah so nek aku kene apa jenenge kowe kan golek akhirat. So nek misale kowe dipundhut karo sing kuwasa ngono, sing nyiarke almarhum apa almarhumah? Alma mater ngono ya. Wis lulus ngono lho, jenenge wis lulus ngono lho. Lho Pri, nek pengen jenenge wilayah iki maju, heeh, guyub rukun, ya iki syaraté ana papat. Apa wae siji? Siji, heeh to. Wong sugih sing dermawan. Wong sugih sing ra awel, wong sugih sing demen dono driya. Iya. Nomor loro, dongane wong fakir. Fakir. Lah kuwi dongane wong fakir iki ijabah. Ijabah. Nomor telu kuwi alime para ulama kan iso ngedemke swasana. Bedane penemu, beda keyakinan rapopo sing tetep guyub rukun dalam bingkai negara kesatuan Republik Indonesia NKRI harga mati Pancasila Sakti. Ya. Sing pungkasan amanah lan adile para pemimpin. Iki kaya wilayah mriki Meguan mriki lho nyatane Pak Lurah, Ibu Lurah, Pak Lurah wilayah desa ini ya Keparang Rawuh, Pak Camat, Pak Kadin ya ngestreni. Nek kowe ya nyicil ayem to. Lah ngopo? Lah Pak Kapolsek karo Pak anu wis kondur. Kowe wedi nek digaruk. Ya ora, ora ya ngono. Kumangku prilakune apa tugase mung garuk tok nek kita berperilaku bauk ya enggak, mosok ya di. Lah kan kowe dhisik ya ndek pengalaman ngono kuwi to. Jaman kowe tetek dhisik. Oh dhisik kan kita masuk. Klaten, klaten. Rumien kan tipiring, rumien kan tipiring, tindak pidana ringan. Tetek iki mangkal. Di sini gini ramah. Nostalgia, nostalgia di WNI icik-icik. Oh iya jaman kowe. Biyen piye lho. Heeh, di kowe. Jare benang merah jangan melupakan sejarah. Jaman kowe ngamen kae lho, Lek. Iya. Jas merah kok benang merah to. Ngamen yo. Ini maksudnya bukan masalah anu lho, Pri. Bukan oh ini jelek ini bagus enggak? Hidup itu kan berproses. Iya. Orang ono sesuatu sing instan. Net. Lho, kok lurah ora ujug-ujug dadi lurah. Ya nganggo sekolah sik, ngangsu kawruh ngelmu sing tau karo senior. Dipilih warga. Dipilih warga ditresnani masyarakat. Satu mah dadi mimpin wilayah mriki. Aku ya ngono, sak dadi dadi artis kondang kaonang-onang kan ya aku proses dulu. Proses metamorfose niki lho Mas, aku cepet ya. Turut kretek, turut galangan. Ayo. Yiha. Asik asik. Doel doel asukannya doel doel. Oh, nempel nempel imaunya nempel nempel. Ih, cowok zaman sekarang memang susah dipercaya. Oh. Ini Pak Camat. Rapopo, ya itu penting. Cowok zaman sekarang susah dipercaya. Lihat kening licin, lihat bodi mulus sudah tidak ada. Godane wong urip ki nek ra harta tahta wanita. Waria. Wanita waria. Apa? Iya. Mula setan ki arep golek celah kanggo nggodha menungsa piye carane digodha bondo kuat ora. Digodha jabatan kuat ora. Digodha pargan keindahan duniawi wong wedok sing
ayu to lanang sing bagus kengguh para. Mulaku dandan ngene iki rak nggo pengeling-eling para wong lanang-lanang to le. Aja nganti. Dadi nek nyawa wong wedok iki aja saka rupa, aja saka body. Body tok. Lah kok rupane ayu, bodine apik nek dibuka kodho. Lah. Nah. Malah piye? Ya ta. Kaya Mbah Wandi kok ya lah. Kok dibuka mbasan dibuka terus nyanyi. Piye? Giyang, giyang, Mbah, halah-halah tak. Giyang, giyang. Giyang, giyang. Lah iki. Lah yo mbok pengel niku rak nggih pengel pengeling-eling ngono lho. Kuwi ngamen pe dicek iki bener ngamen iki tenanan ya lek iki. Yo tenan. Pengalaman tenan iki. Nggih saestu menika tahun 2009 sampai 2013-14. Eh. Derek nusun jeneng kok kok kesen ngamen 2011-12. Oh, pas Mas Dono pas lagune lebih baik. Aduh hidup menjanda. Daripada harus digilir cinta. Aku wanita apa tuh mas aku melongo udah pikirannya semurah-murah tuh aku ikut cerita aku masa lalu darahnya melongo darahnya wong wedok geleman lah orang lho ya aku langsung melek idu kabeh lho lah kan gue ngidoni kowe kok orang kagum ini saya ngikir sama tapi ini kok demam ah iya pianira neko-neko, digoda apa ora gelem ya ora tau selingkuh ning tau kepepet kae tuku. Ning ya ora apa-apa didite dhewe kok ora masalah. Gek tuku ya toe kowe. Oh, kecil karo aku mah. Iya enggak? Lajeng pamundutanipun wau. Saking Mbah Wandi menika ngrasakaken apa iki caping gunung jenggleng, liwung kalian cil kuning. Lewong ya jenggleng, caping gunung ya jenggleng. Terus enggeng. Caping gunung jenggleng. Oh iya. Aku sing bawa seliraimu sing jenggleng. Raimu dhewe kok. Dipun mimiti nggih? Oh enggak, nggih. Mbak-mbak saya lu gue kini kilo, Mbak Mim ini kaya aku ya, kalem ngono lho Mbak-mbak ini. Mbak Mim mau gelem kudungan, sok cantik kaya Mbak-mbak. Kue jilbaban harus mbak menutupi kalau menjeng ya, kok seneng aneh. Ayo nak. Siapin. Isu orang ya, Pril, orang sok hiburan, isen-isen ke aku. Pang nyuara kok kelaten kok kesuwen. Saben bengi nyawang konang. Saben bengi nyawang. Siap lho, Lek? Alah malah nyangkut, Doro. Saleh wong lenang ya kebayaan barang kok. Umumnya rak ya sarungan kok. Sakit. Kecoplos. Rahim kuwi lho kecoplos. Ke nang. Mas Gapok sabar ya Mas, nek atene wong tuwa. Apa sing tiba? Wis klumpokno nduk, engko gawe idep lho. Nek gogrok penunggu gawe idep rambut kelek ya lho. Yen mumajang hawang karo jenar kuning. Ayo sing Wiraga, wirasa, wiramane ku duniawi iki ya. Iya. Totalitas meneng aturaken Pak Dalan kira kira teng 20 ora ditambahi. Soale parises kuwi boko nyisih. Weh. Benake sik kuwi. Subalik bokong kuwi. Piye ta bokong kok gedhe sisih iki malah kaya tumor ora. Kuwi tapi jenengku kurang iwo sithik. Nah,
Mosok sigarane bokong kok nang pinggir. Bokong kok piak pinggir apa? Pokoknya poni ae piak pinggir. Ya wong iki dhewe ya pri nek nyen sewu nek mimin Pak Boke ngerasi metris lah nek aku jenenge uang-uang kan nyon sewu laden bojo dolan. Aku kan kan laden bojo. Lah apa? Kadel bojone kancaku. Dadine kan yo dari segara penjuru arah to dadine yo. Kuwi nek ra mendem sik ra kalu. Mas Gapo itu adik pelat dan ono mas. Cahan termini kong ini kelat dan ono. Tak ketung-ketung. Ayo isapora. Lah ngono aku kelepes lodok kabeh. Aku ya iso ngono kuwi. Ya kudu iso. Ayo mas percoba. Susune le miring saiki apa bokonge miring saiki susune doyong. Sok doyong koyo pitan. Cenang iki lho, kale kendang bojomu. Lah wong yo tenan lho, susumu ku doyong rono. Lah. Lah iki le disusoni ra mung bayi barang kok. Lah wong edan. Pernah kesek. Dari gulkan ibu bayiku kaya bayimu kaya sing tak ombeni kan tak ombeni kiwoy ra gelem jadi gur tengen terus maka kudu ini kan seimbang mula bocahku kaya kan rodok penceng sirai Sukino gak tuh? Alah ini iki yang ngimuti ya Jas mau berubah bentuknya tidak masalah. Sing penting ibu itu memang eksklusif memberikan air susu ibu kepada putra-putrinya selama 0 sampai 2 tahun eksklusif. Terus 0 sampai 6 bulan ASI tok tanpa makan pendamping apapun. Karena ini manfaatnya oke banget. Ibu yang mau menyusui bayinya kemungkinan kecil terkena kanker payudara. Mulak kowe mbok nyusoni tuyul, terus lah ra gelem anake iki mau gepes-gepes. Nek wong wadon asli, nggih. Nek air susu sing asli kuwi jenenge ASI. Air susu ibu. Lah nek mimin? Ya ASI. Ya ASI no. Air susu iblis.